Wangsan cariyos alam ing lelembut kanthi judul Gelem Dibojo. Seratanipun Nini Klenyem. Wilujeng midhangetaken matur nuwun. Yusarinten lan Kang Wakijo wis ana 10 taun anggone mbangun brayat. Ewadene durung pinaringan momongan minangka wae ing katresnan. Anggone bebrayan atut runtut bebarengan golek pangan. Yusarinten dodolan candak kulak neng pasar. Kang Wakijo buruh-buruh dadi tenaga serabutan neng tonggo teparo sing butuhake. Kang Wakijo mono wonge neriman mangan opo wae sing diladekake sing wadon gelem. Nyandang ya semono uga. Waton ora amoh. Ditukokake weton pasar dening bojone Mesti Dinggo. Sing sok kakean sambat kuwi malah rinten. Uger tanggane tuku apa-apa njur meri. Ngresula nyalahake sing lanang. Gene yo kok ora bisa nukokake apa-apa kaya tanggane. Yen wis ngono kerep wae Kang Wakijo dinesoni tanpa sebab. Rinten ngambek. Kang Wakijo ora diliwetake. Nanging Kang Wakijo ora nesu. Dheweke banjur masak dhewe. Anggone ngalah lan ngemong yurinten jan bangeti. Ngrumangsane dadi wong lanang ora bisa mblonjo lan nyukupi karpe wong wadon. Awan kuwi yurinten mulih saka pasar. Ulate padhang sumringah. Oleh-oleh kanggo sing lanang pepak. Ana cucur, nagasari, lan gethuk entik karmane sing lanang. Nalika Kang Wakijo mapan lungguh arep mangan oleh-oleh, yurinten nyedhak terus kondo. Kang, aku tak omong aja nesu ya. Omong apa toten? Kok dadak nganggo tembung aja nesu barang? Ngene lho Kang, rehne awake dhewe urip seprono seprene kuwi kok tansah melarat. Piye nek aku reko-reko golek pitulungane Roh Alus ben bisa urip cukup. Karepmu kuwi arep golek pesugihan ngono apa ten? Kowe ngerti ora nek cara ngono kuwi mesti nganggo tumbal utawa banten. Kuwi ora kok Kang, sing dadi banten ya mung sing lakoni. Tur ora ana pepati lan ora gawe patine sapa-sapa kok. Kowe ngerti saka sapa nek tanpa wadal kuwi? Ya saka kancaku Bakul Kang. Dheweke sing lakoni. Wah Kang, saiki uripe mulya. Bisa tuku apa-apa sing disenengi. Durung nganti setahun wis bisa lelang sawah kono kene. Entuk yo Kang, aku tak nyoba. Rinten ngreripih sing lanang. Hayo kono ten, nek kowe wani. Ning nek aku mbok nggo wadal, aku moh. Tur nek ana apa apane, aku moh resikone. Wong aku urip mlarat ngene iki wae nek ora kerep mbok nesoni,
Aku wis seneng kok. Ora wis, Kang. Mengko opo-opo tak lakonane dhewe. Iki aku mung njaluk lilahmu. Karo nyumak nyamuk mangan gethuk entek wagija mangsuli. Ya wis kono sak karepmu ten. Bubar iku wagija terus nyaut pacul. Arep ngrampungake anggone mborong ndangir mbako nggone Mbah Wongso. Juragan mbako sing paling sugih. Dina esuke rinten ngampiri yutu ginem bakul sayuran. Ya sing tuduh jare golek rejeki gampang kuwi. Wong loro banjur menyang umbul pekek. Nggoleki omahe Mbah Dipo juru kunci. Sing ya ora adoh karo dununge umbul. Mbah Dipo wis dudu urip dhewe. Bojone oleh ngajal wis puluhan taun kepungkur. Bareng wis padha ngadep, Mbah Dipo banjur takon. Yurinten, andak sampeyan empun mantep njaluk tulung danyange umbul pekik niku. Sampeyan seroyo ngrewangi padus rejeki. Enggih, Mbah. Kula empun mantep tenan. Neng, nek danyange betah pitukon, sampeyan rak purun lan sagah to. Pitakone Mbah Dipo. Lek rinten lingak-linguk karo ngwasi yutu ginem. Sing diwasi njur ngenai syarat mantuk. Lek rinten njur mangsuli. Neng raksanes banten pejai sinten to Mbah. Kabase mboten yurinten. Neng namung cekap kalih sampeyan mawon. Oh inggih Mbah yen ngaten. Wangsulane yurinten mantep. Yen ngaten yurinten benjing dinten malam Selasa kliwon sampeyan mriki. Kula tuduhi carane kepanggih danyange umbul pekek. Njur nek empun kepanggih sampeyan jawab dhewe. Ngono kandhane Mbah Dipo. Yurinten saguh. Wong loro banjur pamit mulih. Neng dalan yurinten tansah ndedes yutu ginem. Dheweke dijaluki apa dening danyange. Yutu ginem mung mesam-mesem ora wangsulan. Malam Selasa kliwon yurinten ijen teko neng omahe Mbah Dipo. Bareng wis bagi binage keselamatan, Mbah Dipo mlebu sentonge. Nalika mlebu wis nggawa buntelan diulungake yurinten karo kondo. Niki yurinten mori niki sampeyan tampani. Sakniki nggo kula terke teng umbul pekek. Mangke kula jawabke nek sampeyan butuhake danyange. Yurinten nampani buntelan isi mori putih kuwi njur ngetotake lakune Mbah Dipo tumuju umbul pekek sing banyune nyoto kinclong-kinclong. Bareng wis tekan kono Mbah Dipo nuli kondo. Wiwit wengi niki yurinten sampeyan turu pinggir umbul niki nganti ambal ping tiga pendak malam Selasa kliwon. Lah mori sing empun sampeyan bekto niku kangge lemek tilem. Biasane wengi pungkasan niku sampeyan empun ditemoni danyange. Lah monggo butuh sampeyan nopo. Mangke cerios piyambak kalih danyange. Sakniki kula tak ngobong menyan menika. Kulon wuwun kalih danyange.
sampeyan sing betah nunggoni anggen kula ngobong menyan. Saka ngomahe Mbah Dipa wis nggawa anglu karo menyan. Sawise mapan lungguh sila, Mbah Dipa ngobong menyan karo ndonga Umak Umi ditunggoni Yurinten. Bareng wis rampung, Mbah Dipa nuli kandha maneh. Empun nggih Yurinten, niki empun cekap. Kula mantuk. Sampeyan kantun teng riki. Mangke nek ajeng tilem ampun kesupen. Morine kangge lemek. Mangke kancane rak kathah. Nggih piyambak-piyambak sami tirakat. Ning panyuwune dateng danyange beda-beda. Ampun lali nggih Yurinten. Dilampahi ngantos tigang malam Selasa Kliwon. Bubar kondo ngono, Mbah Dipa banjur mulih. Yurinten lungguh ijen ing pinggir umbul. Saka bubar surup mau nganti kira-kira jam 09.00 bengi. Atine krasa wedi sing bangeti. Ning sak bubare jam 09.00 ana wong teka ya nggawa buntelan mori kaya dheweke. Saya bengi, saya akeh. Ana yen wong sepuluhan. Wiwit padha ngelar mori kanggo lemek turu ing sakupenge umbul kono ijen-ijen. Yurinten abdine rada ayem. Senadyan rada adoh lete, ning cetha ana kancane. Bareng dina pungkasan, rasane malah wis ora ana rasa wedi babar pisan. Nalika wis krasa ngantuk, nggelar mori, mapan turu, njur bleksek. Nglilir-nglilir wis bangun esuk. Raine krasa kaya didamoni wong. Bareng melek kaget. Dene ing sisiye kok ana wong gedhe dhuwur. Raine kebak wulu, matane gede, abang, nggilani. Gagelek rinten nyopo. Sopo kowe? Aku danyange umbul pekek. Ngopo rinten? Kowe kok mbutuhake aku? Kanthi wel-welan, rinten kondo yen kepengin urip cukup. Syukur turah-turah. Danyange guyung gleges karo kondo. Yo, ning ana sarate rinten. Apa kowe sagu? Apa sarate? Pitakone Yurinten. Tak turuti rinten. Angger kowe gelem tak pek bojo. Loh, aku ki wis duwe bojo lho. Ora apa-apa ten. Aku gelem kok mbok wayuh. Wah, aku gila je. Peruh rupamu sing medeni banget kuwi. Kandane rinten. Rinten, aku bisa malih apa wae. Kaya bojomu uga bisa. Malah luwih bagus timbang bojomu. Tur aku trimo mbok ladeni mung pendak malam Selasa Kliwon ning omahmu. Tur wae ijen ning sentong tengah. Aku cepak nombaku sekilo, klembak, menyan, karo banyu sapengaron. Wis cukup. Yen wis bengi, aku mengko bakal teko ladenono. Oh iya. Ngono wangsulane Yurinten mantep. Bubariku danyange banjur lap ilang. Malam Selasa Kliwon candake rinten wis cepak-cepak mbako saubo rampene udud. Lan pengaron anyar kebak isi banyu. Didokok ana sentong tengah.
Dheweke wis kandha sing lanang yen mengko bengi arep ditemoni danyange umbul pekik ning sentong tengah. Wakijo mung nyekarep. Wiwit sore rinten wis mapan turu ijen. Lawang sentong ya wis digrendel saka jero. Kira-kira jam siji rinten krasa yen ana sing nyusul turune. Sak klebatan kaya bojone. Ning nalika rinten arep takon, wong kuwi wis nutup lambene rinten nganggo drijine karo kondo. Aku bojomu saka Umbul. Rinten meneng mung ngematake. Kok jan persis bojone. Ning luwih bagus tur ambune sedep. Ora ledis kaya Wakijo sing gaweane macul. Tanpa basa-basi, rinten sing weruh wae wis kerangsang kuwi terus digarap. Rinten rumangsa durung tau nemokake kemareman sing kaya ngono kuwi saka bojone. Mula anane mung pasrah lan malah banjur keturun. Nglilir-nglilir wis esuk. Sing mimba werna wis ora ana. Ning nalika arep tangi, lho, kok ora kuat. Awak lemes marlupa. Kringet keploh sarandunging badan. Kayane kok malah kaya ngompol barang. Nganti Wakijo wis budal ning sawah buruh dangir. Rinten durung metu saka sentong. Awake diubah-ubahake. Suwe-suwe bisa tangi lan adus. Awake krasa lara lan jarem kabeh. Gek sandangane sing gupak kringet dinggo mau bengi, ambune kaya batang. Mula esuk kuwi oleh ngumbahi dibolan balene nganggo sabun wangi. Wedi yen disapa sing lanang. Nalika resik sentong, mbako klembak menyan wis gusis. Kari tegesan saanduk-anduk ngumbruk neng jerambah. Pengaron sing wingi kebak wis kotong lan guling. Yurinten senajan dino pasaran nanging ora neng pasar. Awake loro kabeh bubar ngladeni danyange Umbul. Bareng rada awan yutu ginem bakule sayuran kancane teko karo kondo. Giloten oleh mukulaan sampo wingi, jare bareng dikopyok nomormu sing metu, malah entuk hadiah utama pit montor. Yurinten kaget ning bungah wangsulane. Oh iya yutu, waduh, neng aku lan Kang Wakijo ora bisa numpak montor, Je. Anu kok ten, jare yo bisa kok dijaluk duit. Wah, apa iya to yu? Jare ini yo kok ten. Yo wis ten, aku mung dewekasi babae kon ngandani kowe kok. Saiki aku tak bali. Saungkure yutu ginem, rinten batin, opo iki rejeki pawewe danyange. Bareng wis setahun dibojo danyange Umbul, rejekine rinten biuk-biukan. Opo wae bisa dadi dalane entuk duit. Omah wis didandani apik, nukoni sawah-sawah taunan, lan yo bisa lelang barang. Ning yo kuwi, saiki prak-prak, sedelo-sedelo awake loro. Saiki wis ora ning pasar. Mung ngendelake oleh nganakake duit. Wakijo wis ora entuk buruh macul. Ning kon ngawasi para bebaune sing garap sawah. Malam Selasa kliwon rinten kaya adat saben nyepakake sajen kanggo danyange mengko bengi. Kok kebeneran Wakijo weruh. Ning yo meneng wae. Batine
kepingin banget ngerti. Ngopo wae danyangi lan rinten tetemon pendak malam Selasa kliwon. Kaya biasane wayahe mapan turu. Rinten yo njur mlebu senthong. Lawang digrendel saka jero. Wang ijo sing awake kesel nampa yo njur bleksek. Bablas turu. Jam loro nglilir. Bojone ora ana sandinge. Pepinginane ngerti bojone sing tetemon karo danyange tuwuh. Gregah tangi banjur marani bolongan kunci lawang senthong. Ibo kagete Wakijo nalika weruh rinten digagahi wewujutan gedhe banget. Awake sakujur diwud-diwud kebak wulu. Raine saka ngiringan gegilane. Matane mendolo abang. Rinten katon angler ing kekepane. Saking ora kuwate atine, Wakijo ndonga nyebut asmane Allah. Rupane gegilane kuwi noleh ning arahe bolongan kunci, mencerengi Wakijo. Saking gilane Wakijo banjur ngeblak semaput ning ngarep lawang senthong kono. Nganti esuk Wakijo lagi eling nuli totok-totok lawang senthong. Ning ora etuk wangsulan. Wakijo ngundang tangga tanggane. Bareng cetha diundang-undang ora etuk wangsulan, lawang didobrak mengo. Ning rinten sing lelaranen kuwi wis ngajal kanthi kahanan sing jijiki banget. Awak keproh banyu keringet gek gondo batang. Sisiye ana tegesan ngumbruk lan pengaron pecah sing banyune lambah-lambah. Gandeng kabeh wong ngerti yen rinten sing sugih kuwi lelaranen. Layon yo mung njur dirukti ngono wae. Nanging sakbubare iku Wakijo sing lugu kuwi cerita apa anane marang wong-wong sing padha takon. Nyritakake lelakone bojone yen nyroyo danyange umbul pekek kanggo golek rejeki. Wong-wong nang mburi padha ngrundel ngene. Oh, jebulane yurinten kuwi golek pesugihan ning umbul pekek to. Layak uripe keri-keri iki kok dadi sugih.